apa? Oke, satu persatu atensi masuk bersama Anggo Sabdo Lestari Rebon. Ya, permintaan lagu dari Mas Rama. Oke, apa? Kesandung Asmoro. Oh. Luwe Oke. kesandung apa sing ora loro, Mas? Sadar. Kesandung Asmoro. Masukin aja sepel ini kayak Ayo kalau Dimas Sugeng. Satu lagu dari Mas. Permintaan dari Mas Rama. Iya. Sandung Asmoro. Masih pada Sabdo Lestari Ribon. Jalan. Kiong profesional audio sound system. Oh, rabu kan tenang ya Mas, aku ki dilagi dari bocah jenengan, jadi yo anak-anak ki manut karo manut. Adi balik kok. Udah balik kabeh. Aduh. Aku pindahane klubus ngono kowe. Error barang memoriku. Satu lagu terakhir. Untuk penutupan dari aman kesandung Dimeto Asmoro. Suwi-suwi mendem rasa jroning dodo. Nanging aku arep seneng karo sapa. Durung mangan sakrisian arep mangan ratoyan. Kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Rasanya wes rasa diriku kudu kepengen tolak sampai tidak tahu marah seramu wong ayu yang sedero hati jati.
Sing